Aja kesusu, kuwi sing piye? Lah timbang kesikut. Lagune sing piye kuwi? Janjine ora tenanan jebule. Lah seprono latihane mbek ki apa ngono lho. Ayo, kaya ngapa? Krida Manggala, aja digondeli. Ayo, Mak. Ngenteni karo mboke ya ya. Alon-alon ya, Mak ya. Ya, alon-alon matane kelakon. Hutan-hutan ngercih-ngercih. Pulau wis becaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi ruti ing atimu. Pasar kau tuku cipir ojo samar yang rata pikir aduh dek ojo kuwatir manuk gagak kok ngaku tak pancen sengaja pancen diciprat aduh mas saking ana kandal mangani roti dan tak budal jadi kondeli aduh dek aja dikondeli. ayo tak kondeli ya mas bang kacang kembang kedele ilahe lobak rape dadi jawe yen pancen dikarepake ayo Krida Manggala Indonesia. Alon-alon ayo Mas. ya alon-alon matane kelakon Hujan-hujan ndak kepleset. Becaku ya dek ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi ruti ing atimu. Haning pasar kok tuku cipir aja samar yang rata pikir aduh dek aja kuwatir manuk gagak kok ngaku malah dan sengaja pancen dijaga aduh mas sakit
aja digodeli mulai wae matur suwun Mak Titik iki apa Mak Bram